Assalamualaikum, selamat pagi lur. Kita mau ngeliat yang kemarin semalam suaranya gerdebuk gitu, beruk. Ternyata ini lur, lah ini, ternyata ini. Wes rezeki nomplok tenan iki. Rezeki nomplok. Ya, rezeki nomplok sih maring sekuwasa. Amin amin alhamdulillah alamin. Yo, ya, wes lumayan tenan iki. Wes orang ngerti, orang ngira. Ambruk dikira apa? Sing dikira barang-barang medeni kae, ternyata ya setelah paginya tak lihat kayak gini. Kempelosok kayak suaranya. Sebab semalam udah deras lho. Hujan deras semalam. Nih. Wes rasa kesuwen dadi sikate. Bismillahirrahmanirrahim. Uh. Lumayan bro. Wah. Iki piye carane? Carane piye iki? Ya. Nek dientek dhewe wis jelas ora entek iki lho. Acarane nek dientek dhewe jelas ora entek. Iya acarane ora wong ning kono. Seperti biasa nih. Ijol gula kopi sebenarnya. Wes. Kok ngene lho. Jadi nek dientek dhewe ra entek sih. Kok ngene yo tuwek. Mantep bener-bener iki. Lho. Sebabnya udan deres lho. Aku gak ngira nek iki. Wis tak kira urung mateng ternyata dhuwur wis mateng kabeh. Iki wis rezeki nomplok tenan iki. Iki golek sandingane iki. Sampeyan ngerti to? Sing dimaksud iki, golek sandingane. Golek batur. Ya batur ora urung kopi iki mesti kopi iki. Ini batur. Wis rasa kesuwen digorone. Dan buru-buru selak udan. Wah mantep bener. Pokoknya asal apa namanya sini rajin ngene wis to. Rezeki enek ae. Sing penting gelem obah tangane. Rezeki enek ae. Iki kok ngene iki. Contone iki lho. Nek teman-teman butuh kopi yang ngudut wis gampang iki. Cul nek sing iso ngopi iso ngudut wis ora bingung-bingung kowe. Sik. Wis sedang buru-buru iki. Selak pengen ngopi karo gorengan lur. Kepok kuning iki, asli kepok kuning. Iki legine minta ampun. Loh, coba nih nek. Engko sampean ra percaya dikira pisang-pisangan kuwi lho. Lah iki kok ngene iki. Tak coba nih lur. Sampean ben pirsa nih. Kepok kuning asli iki. Mau mentek kok ngene lho. Wangklek iki. Tak coba nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini paket tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi nggih ngono, jumlahnya akhirnya nyamuknya banyak sekali ini. Wes, kita coba ya, kayak ini lho. Iki ini orang gua lho. Isine dipangan tapi ki ora digua. Lah kae sampeyan ngerti dhewe. Pakan terpelu ya. Wis berhubung rebutan semerepet mendunge peteng dedet iki.
dan cepet-cepet ae. Dari goreng dan disanding kopi. Pak Digondrong mohon pamit lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bismillah.